Sallallahu alaihi ta'ala usaha Muhammad bin Abi Zakaria wa alihi Babu al-kari sujudi utawi iku bab neraken pira-pira zikire sujud. Zikire sujud apa yang dibaca pada waktu sujud. Faida faragha mongko endal nalikane rampung sapa wong. Faida faragha mongko endal nalikane rampung sapa wong min adkari itidali saking pira-pira zikir itidal. Min adkari itidali saking pira-pira zikir itidal. Kabbara mongko takbira sapa wong wa huwa alim tayyibun sajidun wong kang sujud. Dadi sami Allahu liman hamidah sampai Rabbana lakal hamdu milus samawati wa milul ardi wa milul ma syi'ta min syai'in ba'du. Terus takbir wa huwa halim tayyibun iku sajidun wong kang sujud. Jadi takbir sambil menuju ke tempat sujud. Wa maddalan dawa'aken sapa wong at-takbira yang takbir. Allahu akbar didawa'aken takbire. Wa maddalan dawa'aken sapa wong at-takbira yang takbir ila ayyadha tumeka maring ento nyelehaken sapa wong jabhatahu ing bathuke wong alal ardi ing atase bumi. Dadi muni Allahu akbar plek sampai tekan bathuke ngedhuk nang bumi kayak sujud. Itu didawakaken senjata takbir. Waqat qaddamna lan teman-teman disiakan sapa ingsun hukmaha dan takbiri. Waqat qaddamna lan teman-teman wis disiakan sapa ingsun hukmaha dan takbiri ing hukume ikhlas takbir. Hukmaha hadhihi takbirati ing hukume ikhlas takbir. Hukmaha hadhihi takbirati ing hukume ikhlas takbir. Dadi memperpanjang bacaan takbir itu di depan sudah dijelaskan. Wa anna halan teman setuhune alkar takbir ki. Wa anna halan teman setuhune alkar takbir iku sunnatun sunat. Iku sunnatun sunat. Jadi membaca takbir Allahu Akbar yang dipanjangkan itu termasuk sunnah. Walau tarakaha lamun ninggal sapa wong ing alkari sujud. Walau tarakaha lamun ninggal sapa wong ing alkari sujud. Walau tarakaha lamun ninggal sapa wong ing alkari sujud. Lam tabatul mongko ora batal. Lam tabatul mongko ora batal. Apa salate wong. Dadi nek umpama ora gelem muni Allahu Akbar. Dadi sujud karo sujud melok-melok. Tidak membaca takbir.
dan tidak membaca zikirnya sujud, maka salatnya tetap sah, tidak batal. Walaya judulan ora sujud sapa wong, tidak perlu sujud lisahwi krana alai lali. Jadi tidak usah diganti dengan sujud sahwi. Nek wis tekan dulu sujud, faiza sajadah mengandal nalikane sujud sapa wong. Nek umpama sampai pada posisi sujud, atau mengkono kanana sapa wong fi alkari sujudi lan pira-pira zikir sujud. Atau mengkono kanana sapa wong fi alkari sujudi kelawan pira-pira zikir sujud. Wahya utawi alkari sujud iku kasiratun akeh. Jadi zikir yang dibaca pada waktu sujud itu banyak. Kanjeng Nabi semuanya itu pernah membaca zikir-zikir yang dibaca pada waktu sujud. Karena wong ojo gampang ekstrim, kaya pendapat dhewe sing paling bener. Itu keliru malahan. Karena apa? Bacaan-bacaan yang dibaca pada waktu sujud itu ternyata juga banyak. Faminha mongko iku setengah saking alkari sujud termasuk yang disebutkan zikir sujud iku ma hadis rawahu kang riwayataken sapa ingsun ing ma fi sahih Muslimin ing dalam kitab Sahih Imam Muslim. Min riwayati Hudzaifah saking riwayate Hudzaifah al-mutaqaddimati kang wis dini. Al-mutaqaddimati kang wis dhisik. Apa yang diriwayatkan oleh Hudzaifah sahabat Kanjeng Nabi yang sudah dahulu itu termasuk bacaannya. Fil ruku'i dalam ruku. Fi sifati sholatin Nabi ing dalam sifate sholat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hina qara'a ing dalem nalikane maca sapa Kanjeng Nabi Al-Baqarah ing surat Al-Baqarah. Wan nisa alam maca ing surat Nisa. Wan nisa alam surat An-Nisa wa ala Imran lan surat Ali Imran. Fi rakaatil wahidatin dalam rakaat kang sepisan. Fi rakaatil dalam rakaat al-wahidatin kang sepisan. Jadi riwayat Hudzaifah al-Yamani dalam hadis sahih Imam Muslim menjelaskan bahwa bacaan sujud dengan bacaan rukuk itu kok sama. Ngono lho. Nek umumnya awake dhewe kan nek rukuk subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Ngono. Nek sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Tapi dalam riwayat yang lain antara sujud dengan rukuk itu bacaannya sama. Yang dibaca oleh Kanjeng Nabi pada waktu Kanjeng Nabi membaca dalam rakaat yang pertama dulu surat Al-Baqarah itu sampai maca surat Al-Baqarah itu iso setengah iso meh sak jam nek gak lancar ya bacaan surat Al-Baqarah. Karena apa? Bacaan surat Al-Baqarah itu mulai alif lam mim sampai gandengan ayat kursi itu akhir surat Al-Baqarah wa'fu anna wa bilana walhamna anta maulana wa sanam kafirin. Itu padahal nek itu lebih dari 20 lembar. Ada sekitar 50 halaman. 50 halaman. Suwi macane. Isi ditambahi surat Ali Imran, tambahi mana surat An-Nisa.
fi rakaat wahida wala yamurru ora liwat sapa Kanjeng Nabi bi ayati rahmatin lawan ayat kang nerangaken rahmate Gusti Allah. La yamurru orang liwati sapa Kanjeng Nabi bi ayati rahmatin lawan ayat kang nerangaken rahmate Gusti Allah. Illa sa'ala angin njaluk sapa Kanjeng Nabi ing rahmat. Jadi setiap melewati ayat-ayat yang menjelaskan tentang sifat rahmat Gusti Allah, maka Kanjeng Nabi meminta, Allahumma inna nas'aluka mujibata rahmatika wa azaima maghfiratik. Minta terhadap sesuatu yang bisa menyebabkan mendapatkan rahmat Gusti Allah. Wala bi ayati adzabin lan ora pira-pira ayat kang nerangaken siksa lan ora pira-pira ayat kang nerangaken siksa ora liwat ing pira-pira ayat kang nerangaken siksa terus kabeh. Wala bi ayati adzabin lan ora ngliwati ing pira-pira ayat kang nerangaken siksa illas ta'ala angin jaluk karsa sapa Kanjeng Nabi. Illas ta'ala angin jaluk karsa sapa Kanjeng Nabi. Jadi nek lihat lewat atau melewati membaca melewati ayat kang nerangaken siksa azab benar, azab jahannam, maka Kanjeng Nabi terus maca apa? Allahumma inna na'udzubika min adzabika. Ya Allah Gusti, muga-muga kula dijaga saka siksa panjenengan. Qala dawuh sapa Hudzaifah, rawine hadis Hudzaifah. Summa sajada mongko sujud sapa Kanjeng Nabi faqala, mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi nang sujude subhana rabbiyal a'la ucap dawuh subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbi kelawan maha suci pangeran ingsun al-a'la kang luhur. Subhana rabbil a'la. Subhana rabbi kelawan maha suci pangeran ingsun al-a'la kang luhur. Dadi nek sing ana rukuk ingane subhana rabbi al-azim rabbi al-azimi iki al-a'la. Padha sih. Pakana menawa apa sujud kan Nabi iku qoriban kang parek iku qoriban kang parek min qiyamihi saking jumenenge Kanjeng Nabi, min qiyamihi saking jumenenge ngadeg jumenenge Kanjeng Nabi. Warawayan alang layak sama kita fisofi hayyid Bukhari dalam kitab Sahih lorone Imam Bukhari wa Muslimin lan Imam Muslim. Dalam riwayatnya hadis Sahih Bukhari dan Muslim an Aisyah saking Siti Aisyah radhiyallahu anha radhiyallahu kabarang ridho sapa Allah sallallahu anha saking Aisyah qalat dawuh sapa Aisyah dalam hadis Bukhari dan Muslim yang diriwayatkan oleh Aisyah menyebutkan karena ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yukasiru ngakeh-ngakeh sapa Nabi ayakula ento dawuh sapa Nabi bi ruku'i dalam ruku'i kan Nabi wa sujudi lan sujudi kan Nabi. Memperbanyak bacaan rukuk dan sujud subhanakallahumma rabbana wa bihamdika. Ucapan subhanakallahumma rabbana wa bihamdika. Jadi orang subhana rabbiyal a'la maneh tapi dengan mengucapkan subhanakallahumma rabbana wa bihamdika. Iki oleh wae ketemu oleh. Subhanaka kalam maha suci Tuhan Allahumma Gusti Allah. Rabbana doberan ingsun wa bihamdika lan muji Tuhan wa bihamdika lan muji Tuhan
Wa bihamdika lan kamuji Tuhan Allahumma firli Allahumma tukus Allah yafir mugi ngapura Tuhan ni mari ingsun Allahumma firli Allahumma tukus Allah yafir mugi ngapura Tuhan ni mari ingsun iku bacaane Kanjeng Nabi yang diriwayatkan oleh Aisyah. Jadi lu doa mana subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma firli subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma firli. Ya Allah dia kasih singkat subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Itu cepat ya. Tapi nek ana Allah muni subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma firli ya ndak usah dielek-elek jantung yo. Saka Kanjeng Nabi kok. Wa rawaina lan riwayatkan sapa kita fi sahih Muslim dalam kitab Sahih Imam Muslim ana Aisyah sampai Aisyah radhiyallahu anha. Nah ini dalam hadis Sahih Muslim lagi seperti yang tadi atas, tapi berbeda. Anak Aisyah radhiyallahu anha hadis qaddam lahu kang digunakan sapa ingsun ing fil ruku'i dalam ruku. Jadi hadis yang sudah ditulis pada waktu menerangkan hadis tentang ruku itu sudah. Di sini muncul lagi apa bunyinya? Anna Rasulullah yang teman satu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ana sapa kanjeng Nabi ku yaqulu dawuh sapa kanjeng Nabi. Fi ruku'ihi dalam ruku'i kanjeng Nabi wa sujudi lan sujudi kanjeng Nabi. Dalam riwayat Imam Muslim yang lain melalui hadis Aisyah. Hadis Aisyah juga ini seperti yang ada dalam Bukhari dan Muslim tadi. Tapi ternyata apa yang dikatakan? Yaqulu dawuh sapa Nabi ruku'in dalam ruku'i kan Nabi sujudi langsung dengan Nabi dawuh subuh quddus rabbul malaikat wa ruh. Nah, kayak pada waktu puasa itu subuh quddus rabbul malaikat wa ruh. Subuh kelawan mohon nujiaken subuhun kelawan mohon nujiaken kudusun tur kang bersihaken Rabbul malaikati kang ngerani para malaikat waruhi lan malaikat Jibril waruhi lan malaikat Jibril. Itu bacaan sujudnya. Rukuk dan sujud sama membaca itu. Salah, ya ora salah. Wong itu semuanya Pak, saka Kanjeng Nabi. Nek kula maca niku asal Pak ya oleh wae. Wong itu saka Kanjeng Nabi. Wa rawaina lan datang sapa kita fi sahih Muslim dalam sahih Imam Muslim. Aidan halim alih ada lagi dalam hadisnya sahih Imam Muslim. Tapi riwayatnya Sayyidina Ali an Aliin saking sahabat Ali radhiyallahu anhu anna Rasulullah itu musnadkan Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Rasulullah iku idza sajada dalam sujud sapa Rasulullah qala mongko dawuh sapa Nabi. Dan riwayat Rasul yang lain Sayyidina Ali dawakan ketika Kanjeng Nabi sujud itu bacaannya ini Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhil ladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahumma ahsanul khaliqin. Wa mana iki Allahumma bagus Allah laka iku kagem Tuhan laka iku mung dateng Tuhan sajad tu sujud sapa ingsun wa bikalan kawan Tuhan wa bikalan kawan Tuhan amantu iman sapa ingsun wa bikalan kawan Tuhan amantu iman sapa ingsun wa lakalan maring Tuhan aslamtu Islam sapa
Sajadah sujud apa wajhi wajah ingsun lillahi maring zat. Sajadah sujud apa wajhi wajah ingsun lillahi maring zat. Khalaqau kang sedadakan sapa alladzi ing wajhi. Khalaqau kang sedadakan sapa alladzi ing wajhi. Wa sawwara lan bentuk iku ya dilupuk-lupuke wajah iki. Wa sawwara lan bentuk sapa alladzi ing wajhi. Wa sawwara lan bentuk membentuk wajah yang cantik atau wajah sing apa bersemut itu jenenge wis dibentuk karo Gusti Allah. Wa sawwara lan bentuk sapa alladzi ing wajhi. Wa syaqqa lan bedah sapa alladzi saqahu ing pengrumune wajhi. Sab'ahu ing pengrumune wajhi dibedah cek gak pipet iso ngrungokaken barang sing apik. Wa basarahu lan penningali wajhi. Dan yang ada dalam wajah, yang ada dalam aura kepala kita itu disebutakan. Sajadah wajhi alladzi khalaqahu wa sawwara wa syaqqa sam'ahu wa basarahu. Tabaraka mudah-mudahan kebagusan sama Allah Gusti Allah. Tabaraka mudah-mudahan kebagusan sama Allah Gusti Allah. Ahsanu khaliqina kelawan sak bagus-baguse zat kang dadekaken kabeh. Ahsanu khaliqina kelawan sak bagus-baguse zat kang dadekaken kabeh. Warawaina lan watakan sapa kita hadis sahih dalam hadis kang sahih fi kutubis sunani dalam beberapa kitab sunan. Fi kutubis sunani dalam beberapa kitab sunan. Sunan itu kitab sunan Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Majah, Baihaqi, Tirmidzi. An Auf bin Malik Sa'id Auf bin Malik ma ing hadis qaddamnahu kang dinakan sapa sing ma ing hadis qaddamnahu kang dinakan sapa sing ma fi fadli ruku'in dalam kautamaan ruku'. Fi fadli ruku'in dalam kautamaan ruku'. Fi fadli ruku'in dalam kautamaan ruku'. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku rakaat rukuk sapa Nabi. Iku rakaat rukuk sapa Nabi ruku'ahu ing rukuke Kanjeng Nabi. Iku rakaat rukuk sapa Nabi ruku'ahu ing rukuke Kanjeng Nabi. At-tawila kang dawa. At-tawila kang dawa yaqulu hal dawu sapa Nabi fihi ing dalam rukuk. Ruku'e dawa sing diucapaken subhanallahil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azamati. Subhana kelawan maha suci zat. Subhana kelawan maha suci zat dil jabaruti kang duweni sifat murba mesesa. Murba mesesa itu bumedi, sombong, bisa memaksa, bisa apa saja. Itu jenis jabarut. Subhanallah wa suci lawan wa suci zat dil jabarut kang duweni sifat purba mesesa. Wal malakuti lan keraton atau kerajaan. Wal kibriyai lan gumedi. Wal azamati lan agung. Wal azamati lan agung yang dibaca itu. Sumakala mengulida sahabat Nabi misujudi dalam misujudi kan Nabi misla dari kain padane mengkono-mengkono subhanadil jabarut
Jadi sujud dan rukuk bacaannya sama. Warawaina menyatakan sahabat kita fi kutub sunan yang dalam beberapa kitab sunan. Anna Nabi yang termasuk Nabi sallallahu alaihi wasallam kepala atau sabda Nabi. Wa idza sajada lan nalikane sujud sapa wong ay ahadakum tegese salah siji kabeh. Wa idza sajada lan nalikane sujud sapa wong ay ahadakum tegese salah siji kabeh. Fal yaqul mongko becik ucap sapa ahadakum. Fal yaqul mongko becik ucap sapa ahadakum. Subhana rabbiyal a'la ing mengucap subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbi lan maha suci pengenalan sun al-a'la kang maha luhur. Subhana rabbi lan maha suci pengenalan sun al-a'la kang maha luhur. Salasan kelawan kaping 3 dadi pembacanya 3 kali. Wa dzalika ta kono subhana rabbiyal a'la. Iku ada nahu luwih andap-andape sujud. Iku ada nahu andap-andape sujud. Jadi muni subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la 3 kali. Ini adalah bacaan yang paling pendek. Jadi kita membaca sesuatu yang paling singkat dulu. Singkatnya kadang-kadang mau gak sempat maca, kan cepete salate. Nah itu. Padahal sudah diberi yang paling singkat. Warawaina linatan sapa kita fi sahih Muslim dalam sahih kitab Muslim. Fi sahih Muslim dalam sahih kitab Muslim. An Aisyah tasami Aisyah radhiyallahu anha qalat sapa Aisyah. Riwayat Imam Siti Aisyah. Aftaqitu kelangan sapa ingsun. Aftaqitu kelangan sapa sun Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zata lailatin ing dalam suci wengi. Jadi jare Siti Aisyah kata-katane aku kelangan Kanjeng Nabi di suatu malam. Karena orang sehari nang jejere Siti Aisyah terus boleh itu kok kayak kelangan, bahasanya kelangan. Ketika Siti Aisyah itu kehilangan Kanjeng Nabi di suatu malam, fahasin tu mongko nyono sapa ingsun. Fahasas tu ya. Fahasas tu mongko niti-niti sapa ingsun. Digoleki. Fahasas tu mongko niti-niti sapa ingsun. Oh, so tak goleki nang ndi ya Kanjeng Nabi kok gak ono iku kelangan. Oh, so tak goleki tak teliti nang ndi oh tibae si salat. Faizan endal nalikane kene khasas tu ketika saya mencari buah utai Kanjeng Nabi kula kiun wong kang rukuk au sajidun ta wong kang sujud. Oh, tibae Kanjeng Nabi sik sujud tibae. Bahasanya sujud, bahasanya halus. Nanti bapak mutasi sujud, itu bahasa halus. Nanti bapak mau sembahyang, biasa itu. Jadi sembahyang itu untuk kasar. Nanti bapakmu bisa gedungkan batu, nah, itu kasar mana? Ya, ono bahasanya. Jadi saat tasik sujud membahasakan yang sopan itu sujud ternyata. Yaqulu hali dawuh sapa Kanjeng Nabi di saat sujud. Subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta. Dawuh subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta. Subhanaka lan maha suci Tuhan. Wa bihamdika lan muji Tuhan. La ilaha illallah kan dan sebaik wujud illa anta aning Tuhan. Itu bacaannya. Subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta. Subhanaka lan maha suci Tuhan wa bihamdika lan muji Tuhan la ilaha illallah kan dan sebaik wujud illa anta aning Tuhan. Wa fi riwayat Muslimin wa fi riwayat riwayat Muslimin dalam kitab Muslim. Pawaktu mongko nyelekaken sapa ingsun yadi ing tangan ingsun.
ala batni qadamaihi ing atase Fawaqtu mengkonyalakan sapa senyat di ing tangan yadaya ing tangan loro ingsun ala batni qadamaihi ing atase jerone delamaan lorone Kanjeng Nabi. Delamaan ya telapak kaki niku. Ing atase telapak kaki ne Kanjeng Nabi, bahwa utai Kanjeng Nabi iku fil masjid dalam masjid. Terus tak mepet sikile tibake wa huma utai qadamaihi. Wa huma utai qadamaihi iku maksubatane kang den jejegaken karone. Iku maksud batane kang den jejegaken karone pada waktu didemak jejeg karo berarti si sujud ngono. Wa wa utai Kanjeng Nabi iku yaqulu dawuh sapa Nabi pada waktu sikile delamaan iki ngatur jejeg ngono kuwi sujud itu yang diucapkan Allahumma a'udzu biridhaka min sakhatika wa bi'afatika min uqubatika wa a'udzu bika minka la atapi sana'an alaika anta kama asmaita ala nafsik. Allahumma tukus ya Allah a'udzu nyuwun kareksa sapa sing doka kelawan ridho Tuhan. A'udzu nyuwun kareksa sapa sing doka kelawan ridho Tuhan. Min sakhatika saking bendu Tuhan. Wa fi afatika lan kelawan. Wa fi afatika lan kelawan selamat Tuhan. Min uqubatika saking siksa Tuhan. Wa a'udzu lan terujun karsa sapa ingsun. Wa a'udzu lan karsa sapa ingsun bika kelawan Tuhan. Mingka saking Tuhan. Mingka saking Tuhan. La ahsi orang hitung sapa ingsun sanaan ing pengalam. La ahsi orang hitung sapa ingsun sanaan ing pengalam alaika ing atase Tuhan. Anta ya Tuhan kama asnaita kaya oleh kalam Tuhan ala nafsika ing atase Tuhan. Kama asnaita kaya oleh kalam Tuhan ala nafsika ing atase Tuhan. Jadi riwayat-riwayat tentang sujud ini banyak sekali bacaannya. Dengan bacaan yang banyak ini kita dibelajari untuk bertoleransi. Kita dibelajari untuk tidak a priori. Kita dibelajari untuk berwawasan yang lebih luas. Orang membaca macam-macam dalam sujud itu kan hukumnya sunnah. Kalau hukum sunnah kenapa kita harus dipermasalahkan? Kalau hukum sunnah kenapa kita harus dijelek-jelekkan? Tidak penting itu. Hukum sunnah itu dilakukan bagus. Tidak ya, tidak apa-apa. Tapi banyak juga orang yang kata-kata hukum sunnah dipermasalahkan sampai menjadi permusuhan. Ini kan tidak pas. Sampai menjadi permusuhan. Maka orang yang paling bisa bertoleransi itu ketika kita sudah mengetahui perbandingan antara hadis satu dengan yang lain. Kalau orang tidak pernah ngaji, orang tidak pernah membandingkan antara hadis satu dengan yang lain, seakan-akan hadis itu sudah paling benar. Itu keliru, padahal masih banyak hadis-hadis yang lain yang kita kadang-kadang tidak mengetahui. Itulah kesimpulan yang ada dalam zikir-zikir sujud yang banyak sekali ini adalah merupakan solusi, merupakan kerahmatan. Kerahmatan itu kalau dalam hadis Kanjeng